Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa azwajihi wa ayna sa'ad Bakar Umar wa Utsman wa Ali. Wa la sukha sallallahu alaihi wa sallam wa la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam wa la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam. Shawla la ilaha al Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن آل ابن أبي طالب كرم الله وجهه لن سكين صحابة علي بن أبي طالب كرم الله وجهه مكمك مليا أكسب الله وجهه إن صحابة علي Qala lan wis dawuh sapa sahabat Ali sami atuk wis mirungu sapa ingsun Sayyidal khalaiki iku gustine maring pira-pira makhluk Muhammad dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqul lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi sami atuk lan wis midanget sapa ingsun Sayyidal malaikati iku gustine maring pira-pira malaikat alaihi ngatas gustine malaikat assalamu muga-muga pinarean kasalamatan manazaltu ora medun sapa ingsun maksude malaikat Jibril bikalimati a'zam kelawan kalimat kang luwi agung min kalimati la ilaha illallah saking kalimat la ilaha illallah. Nah, niki kula wangsuli maksude. Nek ningali segi bahasa, niki mboten nate setunggaling kejadian sing dipun lampahi malaikat Jibril. Wujud tugase malaikat Jibril kuwi nurunake wahyu maring para rasul lan nabi. Nah, nanging sedaya perintah lan wahyu sing diaturke Allah maring malaikat Jibril supaya disampaikan maring pira-pira nabi lan rasul mboten nate siji perintah sing wujud kaya anane kalimah sing diaturake wonten dawuhe Kanjeng Nabi yaiku la ilaha illallah. Jadi ringkesnya omong ke kalimat dari Allah diberikan hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku. Jadi nabi-nabi ini liya mboten. Sehingga kalimat niku pun sebat menurut malaikat Jibril sing pun nameni kalimatun a'zam, sing luwi agung. Setengah pengertian masalah kalimat sing paling agung daripada kalimat la ilaha illallah niku wau wa biha lan kelawan kalimat la ilallah itu qomatis samawati wal ard sebab jumenenge anane langit ya langit ya lan ugi ing dalam wujude anane langit ya sing Allah gawe wal ard lan bumi wal jibali lan piro-piro gunung wasyajaru lan wit-witan wal barru lan daratan wal bahar lan lautan. Jadi bumi langit sak isine kowe ora mungkin Allah gawe wujud sebab anane bumi langit lan sak isine niki sebab anane kalimat wau pun sebab kalimatul la ilaha illallah. Berarti nilainya kalimat la ilallah niku dibanding bumi sak isine esi dhuwur niku maksudnya ngoten. Iya, lha ngapane wis? Wong ukurane dunia niku sing jenenge dunia nilainya karo la ilallah esi larang la ilallah gampangane ditambah karo langit sak isine. Nek nilai dipun nilai nominasi ini mahal kalimat la ilallah sebab kalimat la ilallah kalau wau pun terasakan dawe wau ala waya kalimatun najat sebab kalimat la ilallah kalimat sing jelametaken
Wah, jadi simpel. Sampai kepengin jadi wong sing banding ngane ing dalam hal apa baik ningali hadis niki wis langkah wujud wirid sing ngungkuli wirid kalimat la ilallah. Kok ya iya niki supaya dipahami. Lho tanya usah apal iya. Yen apal wong gampang kalimatnya cindep bocah cilik be bisa. Tapi makna dua unsur sing mengandur kalimat dalil Allah wau teng ngendikane malaikat Jibril ora tahu. Kuwi genana ada dua unsur. Sampai-sampai ditegaskan wonten mriki secara spesifik wa ya kalimatun najat. Keselamatan. Artinya orang akan mendapat keselamatan sebab la ilaha illallah baik ketika hidup. Ya cara spesifik maring menungsa urip nang dunia sampai besok orang yang sudah meninggal dunia kembali ke hadirat Allah mati. Niki loro-lorone urip awit perjalanan nang dunia nganti tekan balik ngersane Allah termasuk proses nang alam barzakh nganti tangis ing alam kubur nang arah-arah mahsyar sebab la ilaha illallah niku selamat ke wong. Wekanya kowe. Sebab apa? Yen masalah Quran niku wae usah gluntung aja mone wong Islam. Wong liyane Islam bae mempelajari Quran kok. Tapi ora iman ora la ilaha illallah wong mau. Boleh aja kiri-kiri mone ini itu. Sebab ringkes kalimat sing nang Al-Qur'an wa la ilaha illallah. Jadi nenglu iya sebab itu kalimat gombe tak kena. Wong mau iman apa ora nang la ilaha illallah. Gombe tak kena wong munafik apa ora la ilaha illallah. Lagi kudu koreksi pengertian iki. Mulane aja kiri-kiri kok tanya apa lu aja. Yen apal sang temet. Sebab gombe tak kena wong-wong sing ana imane karo langkah kowe la ilaha illallah. Kudu dipahami nggo bedakna oke dudu wong mukmin ya boleh wong kafir nggo bedakna wong munafik jabane ngomong iman jerone langka kiye la ilaha illallah mulane pengertiane kudu ana mundurun sembarangan wae niki dawuh sing diaturaken kalimatun najat mengandung unsur dua njlametaken uripe nang dunya lan njlametaken matine nang alam kubur artine wong mau kalimat dalil Allah digawa ning kubur digawa ning akhir lah niki sing kudu kepikir mundurane asal-asal lah yen kaya kowe prinsip oleh wong gawa mati la ilaha illallah niku ketika nang alam barzakh sampai iman dibawa yang bawa rohnya cangkem wis ora berfungsi si kengandelah. Sampai nang ngerti takon nang kuburan sing jawab cangkeme apa-apa nyong takon. Mulane ana wong ngomong wis mati takon ana apa? Ora mungkin. Niki wis mati takoni. Ana wong kaya kowe. Malah lebih jauh ngomong, kowe tau ngomongane wong reka-reka mati be durung tau kan do mati kowe. Kowe sing ngomong wong politikus kula nate pireng nang TV. Waduh hebatnya dia. Ya memang niku cara segi masalah agama utawi din niku ora kaya gambarane manungsa. Perkara sing diperyakini dening nang iman nikulah perkara sing menyangkut ruh. Tauhid. Nah, ulane aja sembarangan. Aja menawa wis pinter yen usine ndek ora katon. Aja diomongi aja sok ninggal ngaji. Niku dadi upamane nek kula panjenengan urusi masalah roh niki sulaitan. Aja menawa wis menek SMA wong sarjana pe ora paham elune iki. Sebab gambarane orang nganggo akal. Ya. Lah ngrasakna wong kalimat dalil dianggep wong sing omone yakin maring anane Allah. Kowe sing kaya ngapa? Kowe kaya kowe.
Lha niki sing kanggo bedakna wujude wong sing ana imane sejarahe. Kowe waktu sing namine Abdullah bin Ubay nang Madinah hijrah Kanjeng Nabi entuk 2 taun. Wujude ngritisi oleh Gusti Allah ndak dosakan wujud bedakna sing arane iman karo Islam niki genahe waktu Gusti Allah nurunaken wahyu. Ngenten ayate qolatil a'rabu amanna. Lagi kudu paham. Ana siji wong Arab ngomong ngucap ngeten qolatil a'rabu amanna ingsun iman. Niku asale ngomongnya kaya niku. Ngaku aku muni iman. Wallahu akbar. Lagi barang Gusti Allah genana kulam tuk minu domong iku sing aranane Abdullah bin Ubay aja ngomong meneh nyong iman. Walakin kulu aslamna lagi kudu ngaji. Permen sero. Iya, aja dianggap meneh nyong wis pinter aja. Lah yen ayat niki ngritisi maring kula panjenengan, awit jaman Kanjeng Nabi ana wong keminter. Abdullah bin Ubay. Sehingga orang beda kenapa ini pengakuan pengertian wong iman karo Islam kowe boleh paham. Lah kowe gampang temen nyong mati mugi-mugi wae iman. Lah niki mulane kudu ngaji. Kudu paham. Niki kejadian waktu Kanjeng Nabi hijrah nang Madinah. Pengertian niki supaya ngerobohi awake kita. Berarti yen Abdullah bin Ubay ngaku mone nyong iman dipuada dicacat dene kula wujude dawe kulam tu aja ngucap sira moning sun iman walakin kulu aslam ngucap Islam. Lah kuwi bedane apa ngomong iman Allah taala orang terima. Yen ngomong Islam Gusti Allah perintah. Lah nang bu ayate teruse ngendika penjelasan wau walakin kulu aslama walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Lah niki pengertiane. Sebab sing arane iman dilebokake nang jerone ati. Lah saiki koreksi. Jerone wis ana imane beli. Wa ilaha illallah. Niku niki zaman akhir ilmu kaya niki Masya Allah wis ora payu nggo apa ana dilewet ora. Iya wis ngomong kaya kowe dumbar saenake wulan ngarep tahun ngarep engkong ngangsakna waktu kembali malaikat Israel teka baru oh kerasa. Oh ya bener aja dianggap mau nih ngomong kayak aku nyelamat tenang hebat aja kapan wis rumangsa yen kowe wis dipahami bukti kena mulane wa walamma yadkhulul iman fi qulubikum dilebokna. Lah yen istilah dilebokna baru Kanjeng Nabi memberikan penjelasan walamma yadkhulul iman fi qulubikum sing arane iman kowe dilebokna nang ati. Sehingga Kanjeng Nabi ngendika sawise ana ayat niki medun saiki jadi tu imanakum saiki dianyar-anyari ayo kowe dianyar pripun iya kon ngomong iman awit nang Mekah nganti kan meneh Madinah iya tapi saiki dianyar-anyari alus bahasane Kanjeng Nabi ora mene ora ditolak tapi monine dianyar berarti kan alus bahasane jadi itu iman aku ayah niku anyar-anyari primone ditolak baru lajeng pripun baru pelaksanaan mau saiki merem matane baru pelaksanaan penalkinan lakinu mautakum baru menjelaskan spesifik. Sebab sing arane wong ngaku iman nang jerone ngati, yen waktu oleh kula panjenengan ora dileboni, diisi, ditangken,
maka wong mau kosong disebut mautul qalb. Mulane para ulama-ulama kenang apa penalkinan sampai nang alam kubur niki mendasari wau dikhawatirkan rohe langka imane. Mulane pisah ngeroh ketika orang meninggal dunia masih diusahakan primen iya engko ngenteni dang mati bae talkine ngenteni mati wong sing ngomong dur mati lagi ngaji tole aja ngomong kaya kowe dene yen ana wong ngomong yo talkin kok dang mati lah saiki ngersemaya kaya kowe anak istilah wong mati nggawa iman anak mati orang nggawa wong mati orang nggawa iman wong wis mati sih baru ditalkin kira-kira primen sing nalkin pinter fulan kono jawedi iya wong dhewek sing nalkin durung tau nalkin durung tau talkin nalkin no wong lha sik kepri kudu berpikir maning lha sing nalkin waras nang dhuwur bisa ngomong mayit ayo ya ngono si urip padha mati si ditalkin roe lah roh wong sing ditalkin niku otomatis nerima bahasa cangkeme orang ngrungut tapi rohnya istilahnya tarbiyatur roh lah kowe kaya kowe dadi mulane kudu sembarangan nah mulane kudu dipahami nah sebab kalimat sing dipun maksud wau kalimatun Allah berlaku bagi roh artinya wong sing roe niku jerone ana kalimat la ilallah dudu cangkeme mulane waktu penjaringan wis muni katemene Islam KTP iman talangka bliwon yo KTP ne Islam oli tapi KTP iman mboten sembarangan mulane niki kudu berlaku kepada kita mulane ngendikane wong sing jerone anak iman kuwi sing wis mulai ngraksa sadar mulane pesan dari Kanjeng Nabi ku anfusakum wa ahlikum narok wong bisane ora disiksa sebab roe ana ilallah mulane raksa jaga wakmu karo keluargamu aja engko dhewek ketok wis sampean seneng-seneng nang swarga keluargane ya usah widakan tahun malah neraka gara-gara masalah orang gak wala ilallah pikir kowe ayo kowe inggih kudu bener-bener hadis niku dadi yang panjenengan wis kaya niku berpikir raksa roe supaya keluarga-keluarga kita tetap gawa iman berpikir ayam-ayaman bae niku hadisku anfusakum wa ahlikum narok nah, sebab niku sing go nyelamet na walaupun sebab kalimatun naja ya sing nyelamet na aja gua wakil dewek bojone anake yen wis ora gelem ya wis ora gelem beda mulane wau pun sebab kalimat lewo kalimatun najat kalimat keselamatan wis kaya niku pun sebab wa ya kalimatul aulia kalimat sing paling dhuwur lang amaning nilai daripada kelas kalimat sing paling dhuwur wau nah yen wis wujude kaya niku wau oleh kula panjenengan mahami sing tekan ngendi sing oleh kula panjenengan dadosaken mati husnul khotimah ya supaya paham mati gawa husnul khotimah gawa iman Islam niku roe ngondorane primen sih gawa iman ya niku roe sebab engko ditakoni marabuka wa madinuka engko sing jawab ngroe ngondorane nang kene drive sapal munine nang kok ora apal sote nang kene cangkeme lho nang kuburan kira-kira primen niku mulane kudu paham yen panjenengan wis kaya niku kebuka Allahu Akbar beruntung
tidak ada nikmat yang paling besar kecuali pekeling oleh wong mau sadar, tapi yang tetap digawa mati orang ngandel wis bisa ditebak niki wong. Wah niku mulane hati-hati ya, kapan dinane, minggune, wulane, taune. Pesan dari Al-Qur'an niku ora bakal sulaya. Mulane wow, oleh kula pangan ngerteni waktu takziah ning alam kubur ya nikula ya ayu alladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna aja mati illa wa antum muslimun, kecuali wong sing netepi Islam. Iya ya teniku wong wis Islam ikian, tapi pengakuan Islam oleh kula panjenengan maca syahadat utawi kalimat thayyibah oleh kula panjenengan wujude wong iman islame niku anak kowe supaya dipahami, aja mone wis paham roe kira-kira besok jawab pinter beli kowe kaya kowe masalah wonderane. Wah niku, dan niki pesan Al-Qur'an. Dadi matu oleh kula panjenengan wala tamutunna. Ya, mati niku la bisa ing roh. Tapi panjenengan waktu pisah roh tetap gawa iman. Lah niki sing kudu di persiapkan. Aya kowe. Kudu dipersiapkan. Oh, ngoten. Mulane insyaallah nek kula panjenengan wis menyadari sing koyo niku wau wujude pun sebat kalimat Allah. Perbandingan menurut oleh kula panjenengan kenang apapun sebab kalimat najat, sebab kalimat sing gawe wong mau selamat ya baik uripe kalimat la ilaha illallah, bisane la ilaha illallah kalimat selamat ya, sebab nek wong wis enten nilai kualitas wong mau iman beda kedudukane wong kiye mung gawe Allah. Ayo niku wong kapan anak imane mungguwe Allah niku beda mlebune iman Islam kok ora dipaksa ora, tapi kok kelompok wong sing diuntungkan dening Allah nang Qur'ane qad aflahal mu'minun niku, dadi kelompok wong sana imane dhewek ngundang-undange nang Gusti Allah maring wong mau ya dhewek ya ayyuhalladzina amanu, panggilane wong mau iman. Ya wong mau munafik, undangannya orang berlaku ya ayuhal mu'minun, ya ayuhal munafik. Kowe kudu dikritisi. Undangane enak-enakan bo. Lah ki nyong ra kategorine undangane apa sih ya? Wong iman apa wong munafik? Darane primen sih. Oh. Yen roe orang ngaji ilmu ki ora paham. Pokoke nyong Islam iman, iya. Lha nek gampang nemen dean. Mulane wau ana istilah nang Quran kelompok orang yang diakoi mulai urip nang dunya niku wis diistimewakan. Urip nang dunya Allah taala wis ngangkat undangane ya ayyuhal mukminun. Ngko sing munafik ya ayyuhal munafiqun. Sing kafir ya ayyuhal kafirun. Lagi orang dipaksa, tapi spesifik Gusti Allah maring menungsa sing digawe. Kue kelompoknya anak. Oh ya, oh ya. Jadi nang dunia wis diistimewakan, nah orang besok nang akhirat tok. Wah. Jadi ne undang ya ayyuhal mu'minun. Kue mundang kehormatan. Layan sampai manjen kelompok wong sing anak imane berarti panjenengan terhormat. Yen sampean nang jerone anane wong munafik ayate nang Quran ya ayyuhal munafiqun. Priman sindarane? Kutung kritisi tole keri, ngeri. Layan ada ning nyatane nyong nang jerone yambung ora weruh la ilaha illallah. Wong ayatul munafikin ana tanda-tandane wong munafik ana. Primen kowe tanda-tanda munafik apa bae? Isra apal beli sam. Wa idza qila kan anger ngomong gor. Iya, anger dipercaya ki. Lah kowe wong munafik. Mulane kudu hati-hati.
Nek kula panjenengan diundang wong ya yul kafirun wong sing ora ngandelne Quran, dalil ayat Quran geguyu tok lha niki. Hati-hati. Wah, polane kudu bener-bener. Sebab mboten enten kesempatan yen panjenengan kepengin selamat mati gawa iman Islam ya roe demot-demot niku. Wis kaya niku ngerasa jaga imane kula panjenengan men digawa mati niku kudu dipiara uripe. Miarane ora dadak nang kuburan. Wah, aja niku. Mulane walaupun sebat hebate kalimat thayyibah nggo bedakna antara wong mau kafir apa iman la ilallah. Wis gampang. Mulane ngarane wong demen maring Allah tandane wong iman. Alamatu habbullah habbu dzikrullah jare ngendikane Kanjeng Nabi. Tandane wong ana imane demen maring Allah, demen maring zikir. Lah oleh koreksi. Demen beli ning zikir. Wah, wis gampang. Anggaran zikir wis ngeguyu apa bae kayong-kayong lho, kaya kowe ora mangan yang ngeliya. Diteni. Wah, niku mulane aja sembarangan. Lihat. Dadi yen pandi terus-terus senak, jarene Gusti Allah, ya wis kon terus senak kaya kowe. Ya. Mengko suatu saat anggar waktu ajale tekan Israel kan kon kerasa jarene Allah Taala kaya niku. Mulane pesan dari Quran pekelinge wala tamutuna. Mulane kaya kon mati artine dalam lagi waras gagian. Illa wa antum muslimun kejaba kon lagi warase durung ana mati ayo diraksa dijaga imane Islam. Maksudnya ayat kaya kowe. Nah, mulane di dalam hal pengertian wau kalimatun najat kejaminane Allah baik sekarang maupun besok waktu kula panjenengan tilar dunya artine waktu nang alam akhirat wis kaya niku wau wa ya kalimatul ulia kalimat sing paling luhur wa fi hadis akhir lan ing dalam hadis kang bener wa ya kalimatut tauhid. La ilallah iku kalimatul iman tapi kalimat tauhid wa ya kalimatul ikhlas lan dadi sebab wujude wong ikhlas kuwi la ilallah bener tapi la ilallah iku nggo tembangan susah nggo mencapai makam la ilallah ikhlas ayo kowe wa ya kalimatut taqwa ya dadine kalimat takwa tolikal iya wong iman nang jero kowe mesti ikhlas dadine ana pamri rusak di mana? Jadi ini apa-apa ya pamrilia. Jadi ini lalu kalimatul ikhlas. Iya, kalimat itu kue kalimatul iman. Anggur wong anak iman. Orang mungkin nyabang-nyabang. Oh, aku iman itu dalam. Ya orangnya orang iman. Mulanya dia ada ini kalimat lalu kalimatul ikhlas. Kue kayak kue. Jadi aja keder. Lah saya kira wis kaya ukuran mereka ya, kau sebab apa? Sebab la ilallah kalimatul ikhlas. Wong anak imane, wong kapan ngiman akan maring Allah? Orangnya bang nyabang sembahyang ya maring Allah. Wong aku iman kau sembahyang endah. Suke wah primer. Niku, niki laku tu delmoni. Yen ora delmoni asal-asalan susah kok. Nah. Wahya kalimatul taqwa wahya kalimatul thayyibah kalimat bagus wal hasil jaminan la ilaha illallah niku kalimate simpel tapi anggar diamalaken bener benere wong zikir sebab syarat oleh ngucap la ilallah ora mung oleh lisane tok tapi roe melu meyakinkan ngerasa kena wujude ngerasa kena kalimat thayyibah kuwi al taladudu wal halawa enak lha kuwi nggo ukuran dikira wis kaya niku apa durung kapan durung belajar kaya niku sebab niku kalimatul iman apa nong iman ngaku pangerane Allah kudu enak seneng kaya niku lezat kaya niku niki bener-bener kudu dilakoni ya jadi gombe dak kena wong mau jerone anak imane roe kue oleh zikir kerasa enak apa rungsem
wis gampang kaya kowe. Angger siru sep ya wis niku. Terus usahakan ngaji dadi engko ora salah-salahan. Nah, sebab zikir sing bener ucapane karo rasa kudu padha. Mulane etika utawi kaifiyah wong zikir enten aturan. Waktu rela sing dirasakna roh wilayah tengah. Yaiku wilayah akfa. Wilayah latifatul akfa, latifatus nafsi. Terus latifatul jasad telu. Wa waktu ilaha dua unsur wilayah ngrasakna ilaha nang sebelah kanan. Latifatul syirik karo latifatul qalb. Lajeng waktu zikir kalimat illallah ya latifatul qalb karo latifatul syir. Nah, nanti ketika dirasakan nari illallah ini ku rasane wong zikir enak. Wilayah yang roh sing pitu nggo zikir enak kaya kowe. Ora males enak. Kaya niku. Nah, niki sing dipun maksud kalimat la ilallah niku pun sebat wa ya kalimatut tauhid, kalimat iman, wa ya kalimatul ikhlas, wa ya kalimatut taqwa, wa ya kalimatut thayyibah, wa ya kalimatut da'watul haq, wa ya kalimatid da'wah. Dadi lha kalimatut da'wah. Dadi wong la ilallah kowe lagi da'wah dia supaya tauhid. Wa ya ghurwatul wusqa, tali sing kuat ikatan. Mulane kapan wong mesti ikat nganggo la ilallah, ikrare pangerane Allah. Wah, nangriku pun sebat innamal mu'minuna ikhwah Qur'ane. Yen wong wis ana jero ana ikatan tauhid, wong tauhid karo wong tauhid ikatane ikhwah cara Qur'an sedulur. Sedulur tunggal akidah. Wah, niku. Mulane pun sebat ghurwatul wusqa ikatan sing kuat. Ya, niku. Yen wis kaya kowe wong salah kene jero ana iman, besok ana kelompoke wong sing iman dhewek. Wah. Imame besok Kanjeng Nabi dipimpin rombongane sampai kepada orang yang akhir zaman. Nikulah besok kaya niku direnteng. Termasuk kita, moga-moga nang burine sebab dengan ikatan talqin inilah ikatan yang diikat oleh Allah lewat Rasul-e sebab merupakan satu jaminan ya dari Allah Subhanahu wa taala. Wow, sing diikat sebab kalimat tauhid. Nah, mulane hati-hati aja asal-asalan. Hingga pun sebab wau wa zamanul jannati lan kalimat telo nilai harga reganing swarga. Wah, hebatnya bukan main. Dadi nang akhirat besok penghuni surga syaratnya harus punya tiket karcis kalimat la ilallah. Mulane pun ban nilai-nilai Allah niku swarga. Wah, hebatnya bukan main. Nang akhirat ben niku berlaku kaya niku. Lah yen swargane wong nang donya lha apa-apane. Kuwi logika jalan pikirane kaya niku. Wong la ilallah besok ben nang akhirat dienak-enak. Wah, mulane yen mone nang donya Gusti Allah panenak-enak maring wong gambarane wong nang akhirat bedi enak-enak. Kuwi kaya kuwi. Lah mulane kudu difahami. Insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah. Tinggal kula panjenengan ngrawatin jagane emen bener-bener aja nganti gampangaken oleh kula panjenengan miara iman. Makatan nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala